menawi gen kula temeka wonten rompoke sampeyan menika ndamel kaget. Punten dalem sewu. Panjenengan menika sakyetosipun sinten to? Nami kula Syekh Maulana Mak. Kula saking Oh, si Maulana. Punten dalem sewu nggih. Wonten wigatos menapa kok lajeng panjenengan menika tumuli wonten ing rompok kula? Kula menika kepireng. Sak gawine rompok panjenengan menika mung genang-geneng kados panjenengan menika susah ati menapa leres kados ngaten. Nggih. Kula menika susah ing ati kula inggih leres. Namung urip kula menika tansah kebak kabingungan nggih bener. Jalaran urip kula niku wonten ing desa Tarep nika kula ijenan, boten gadah anak, boten gadah bojo. Jalaran bojone kula niku pun mati. Bojone sampeyan niku pun mati. Nggih. Ya ampun dipun getuni. Awit menungsa urip menika mesti kemawon bakal kundur wonten ngersanipun Gusti. Dadi sampeyan tangisono kanthi metuluh getih paribasan boten badhe saged wangsul mati. Neng kok panjenengan niku ngomong yen bojone mati kok ora oleh digetuni niku kados pundi? Lah nek sak mangke urip kula niku tansah kaijenan boten gadah anak. Lajeng mengkenipun bondo kula ingkang kathah ngaten iki tumuli wonten pundi mengke? Perkawis menika gampil kula ijoli. Jenengan badhe ijoli. Wong kula niku pun duwe bondo akeh. Kok ajeng jenengan ijoli? Sing kula pikir niku badhe kula warisaken sinten mergi kula niku mboten gadah anak. Lah ngaten lho, Mbok Rondok. Tegese kula ijoli mboten kula ijoli bojo niku mboten. Lah pripun? Kula ijoli wujuding ponang jabang bayi. Jenengan ijoli ponang jabang bayi. Lajeng Menika ponang jabang bayi boten ketang kados napa menika titis kula. Menawi panjenengan kersa ponang jabang menika badhe kula paringke dhateng panjenengan. Menawi mboten nggih mboten dados menapa. kula jenengan paring anak. Wah, kula seneng banget yen panjenengan badhe paring kula anak. Saestu. Nggih. Monggo dipun tampi. Ngaten nggih, Pak. Jen. Kula titip dhateng putra kula. Kersa panjenengan paring panggaya wetah ingkang sae. Saged nurut menapa ing dados pangandika panjenengan. Luwih-luwih kersa panjenengan mulang-muruk bab agama Islam ya agama Rasul. Jen, badhe kula estakaken jenengan niku paring pititah ingkang kados ngaten. Menawi sampun wonten kesaguhan kepareng kula nyuwun pamit. Kula badhe ngajengake siar agama Islam. Oh, ngaten. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, jenengan lho. Aku durung takon jenenge iki sapa kok malah dheweke ninggal jabang bayi karo aku. Loh, saiki ne apa meneh iki wis dadi anakku. Iki ana ing desa Tarep tak jenake Joko Tarep.
Matiku sakwise untuk krungu yen to iki dina Raden Sahid wis oncat saka Kabupaten Tuban. Likat kabeh kang diajab mengku bakal temeku kang dijongkok. Jebole kowe sing wani fitnah karo aku nganti aku ditundung saka Tuhan. Sapa kowe? Aku Sahid. Sahid. Sahid, Piye? kepiye rasane dadi wong kirim? Loko Padine Jaya. Iya. Rehne kowe wis wani. Ndak apa lawan aku wong nandur bakal mundur. Mula kowe gelem tak rangket, tak suwakno ning Ganti. Oi! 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 Lokojono wis tekane pati jeneng Sahid tak simpen. Aku amjo Brandal Lokojaya. Brandal Lokojaya. Landau wenen aku, Mbah. Aku ora nggawa apa-apa. Ya kuwi sing mbok tekeli ana mase wenen aku. Kowe ngerti tekenku kaya dening emak. Nah, Dadi kowe pengen golek emas. aku kepengin Mas Simba tak dialog tak gumangan, Mbah. Iki Heeh. umpama iki kok jaluk urung sepira. Nek kowe kepengin emas, kae lho, Mas. Loh, Mas. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Bacot tak? Wong tuwa pamer sulap nang pengarep aku. Sing tak cedhiai didumas. Aporo. Olang kaleng moharen. Bang, main Pak. Mandek. Bodhone aku mbok dudulke Mas. Tak cedhaki dudu Mas kuwi. Kuwi kolang kaling waren. Rikala semono kowe tak duduhake woh kolangan aren tumangsamu Mas. Iya. Wis sulap. Kok aku darani barang sulap sing mau teges piye? Lah nyatane sing tak jedhaki kuwi dudu Mas. Lha apa? Kolang kaling waren
Kuwi mawa werdi. Wah, areng tegese leren nggonmu begal ngampak lan sak patunggalane. Kurang kali kowe kudu eling sing nyipta jagat sak isine. Eling marang panguwasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe gak usah nuturi kaya guru karo muridé. Terus Jembaku Mas tak dialog kowe tak pateni. ya nek aku mati terus piye? Nek mati ya seneng atiku. Lah sing kok karepe kepiye? Bondo apa nyawa? Lah nek bondo ya piye, nek nyawa ya kepiye? Nek bondo mbok wenen aku lawan selamat. Nanging nek bondo mbok kukuri tak tugel gulumu. Astagfirullahaladzim. Sadurunge kowe tak pateni, aku kepengin ngerti sapa sing dadi aran. Kowe kepengin kenalan karo aku. Aku Branda Lokajaya. Hei! Branda Lokajaya iki jenengku. Jenengmu. Satenane sapa kowe? Aku Sahid. Aduh. Sahid. Sahid iki anake Ratu Tuban. Ya terus? Iku aku. Oh, kowe. Ya. Aku gawan pen mati saiki apa piye? Aku bakal bloko suta blak kotang marang kowe. Aku Sunan Bonang ya Makdum Ibrahim. Waduh, Sunan. Sahid, kok nganti kedadian kowe macak sudra dandan begal, kowe begal wong sing liwat ana alas tambak boyo, nek bandane ora diwenehke kok pateni. Sahid, tenane ana lakon apa sing nempuh marang jiwa ragamu nganti kowe dandan lan ninggalake Tuban? Duh Kanjeng Sunan, ing ajeng kula dipun tundung wonten ing Kadipaten Tuban. Jadi kowe ditundung marang wong tuamu Wilotikta. Tegakno yen kula tumindak pantun sedeng prawosu kalih prawan-prawan. Nganti kowe katundung marang wong tuamu merga rikala semana kowe kadakwa wong tuamu nek kowe tumindak candala ing budi, kowe mrawasa prawan-prawan mau padha meteng ning kowe ra tumindak. Menika laras. Ya. Mbok menawa iki lakonmu Sahid, sapa meneh sing gelem nglakoni nek lakoni dhewe. Mbok menawa wis ginari sing kodrat, ginari sing pepesen sangka panguwasaning Gusti Allah. Njur saiki karepmu kepiye Sahid? Kanjeng Sunan, kula angkat dados murid panjenengan. Oh. Kowe kepengin dadi muridku. Leres. Lahir batin, Lahir kowe bakal ninggalake tumindakmu sing kaya ngono. leres. Dek kowe iki kandha sing tekan semono ora lahir temu sing batin. Saestu lahir tulus batin. Ya, nek pancen kowe kepengin dadi murid ing Sunan Bonang, kowe kudu ndak syahadat taufik lan syahadat Rasul. Sahadat menika menapa? Ya. Dek. Mengko aku muni kiroke ya. Nggih. Aman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu Ashhadu alla alla ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu hadu ana ana Muhammadar Muhammadar Rasulullah. Rasulullah.
ora ana pangeran kang kita sembah kejawi Gusti Allah lan kula nyekseni Kanjeng Nabi Muhammad utusaning Allah sah rasuk agama Islam kowe ta. Sah dadi muridé Sunan Bonang. Matur nuwun. Ini ya Sahid. Lahir tumungsing batinmu ngrasuk agama Islam, aja srana dipeksa lho ya. Aku ora meksa lho ya. Lahir batin. Lahir tumungsing batin. Reh ning wis sawetara suwe nggonku ninggalake sangka Kasunanan Bonang. Mongko rikala semana aku entuk dawuh Rama Sunan iki supaya aku golek jangkeping wali songo ning tanah Nuswantara Jawa. Mbok menawa wis biasa kodrat, kowe menengko jangkeping wali songo ning tanah Jawa. Lho, dina iki aku dawuh marang kowe lan kongkon karo kowe ya Sahid. Menapa iki dawuh panjenengan? Tekenku iki bakal ndak tancepke ana pinggiring kali iki. Kowe tak kongkon jaga suwening sak pintu. Aja mangan nek ora ana panteka nek tutukmu, ora kena ngombe nek ora ana banyu teka ning tutukmu. Kuwene sak windu. Mongko sak windu kuwi 8 taun. Sanggup? Kula saged. Nek pancen kowe sanggup, enggal-enggal wiwiti ya. Pisan kowe jugar lan ninggalake teken iki lan kali iki nek aku durung teko ning papan kene ya Wis tak ambil jawab. Tono ya. Assalamualaikum